kenalan kamu dulur kabeh Raka. Abote salam kenalan iki wis mari teh. Acake seri hang nomor 1 teh. Acake berangkat. Seri hang nomor 1 wis mari teh. Abro seri hang nomor 2 iki teh. Dia kena pelayanan iki we. Berangkat. Saiki menginjak ono seri hang nomor 3 iki. Abro se acake berangkat. Wis teh saiki seri hak terakhir mulai nang kandhange dhewek-dhewek iki Abro teh berangkat.